Lintang Kairo. Sampeyan yo ndek pacar nduk ngono iki. Mboten gada. Ah, sip. Kula dereng ngertos pacaran kok, Pak. Ah, kuwi jos. Apik kaya ngono iki. Pokoke ketek nek bocah lanang nyedake kowe idonono. Malah kejemen ora. Apik aja pacaran sik. Aja niru Umi, ya. Mbak Umi sampean pacaran? Kuwi. Umi ora pacaran. Kiamat no kos-kosan rangkung. Umi ora pacaran. Bumi berguncang no. Sampean rasa ya, Ndek ya? Nggih. Engko SMA ya rasa pacaran. Kuliah rasa pacaran. Lha terus pripun iki? Langsung rabi. Timbangannya ada di fitnah, ya ta? Yeah. Mergo cah lanang saiki lho, rata-rata ora kabeh. Kados pundi? Lek pacaran iki kaya njajal sepatu wae lho. Lek pas ya terus, lek lodo ya gah golek liyane. Mergo sampean iki tak ngibaratake kaya gedang sing suluh kae lho, Nduk. Aja nganti dipangan karo codot-codot sing ora tanggung jawab. Oh nggih. Yeah. Heeh, aku biyen yang mantan codot aku. Ayo. Yo, Lintang Kairo. Iya nyeluk kok piye to, Nduk? Lin apa? Lintang. Lintang. Lintang, Jek. Lintang melawan Raharjo. Ya. Ya, Nduk, Lintang. Ketekung. Wah. Kong. Wah. Kong. Kong. Anduk, Nduk. Napa, Pak? Hah? Sampeyan anu to, sis sedurungan saiki to. Mboten, jenengan wau beja pripun? Beja. Iya. Anu. Ngendika pripun? Ngendika pripun nggih? Tanduk, Nduk. Oh, tanduk. Heeh. Nuwun sewu, mbok dicekne kuwi talingane, beja. Tak takoni, jenengmu sapa? Lintang. Kelas pira? Karang Dinoyo. Eh, kita tau, jenengmu siapa? Lintang. Kelas piro? Nggih, saderengipun nyuwun sewu, bapak-bapak, ibu-ibu. Hmm. Saestu dalu menika kula remen sanget lho. Dipun dawuhi kalih Pak Pratik sekeluarga nglipur warga ageng mriki. Pripun ati kula mboten seneng? Wong warga masyarakate grapiak-grapiak. Bapak-bapak sepuh wonten mriki saya. Niki mbah ingkang ompong agem kacamata niku dening Nyawang Sinden. Dalem. Lemu tegel muni ompong lho. Dan saestu masyarakat mriki bapak-bapak ipun, ibu-ibunipun dalem. Sing alus to mung kondang kosala kok. Pripun? Aja ompong. Bapak ingkang tanpa waja. Lah ngono lho. Wah nggih. Mula niku ketau nyawang bapak-bapak niku. Dan meresani wayang neng kadang-kadang ya kadang-kadang kalih mentolengi sinden niku lho Pak Dalang. Dan kaya entuk vitamin nggih Pak. Ya ora apa-apa to Bu, sing jenenge sinden didandani wiwit bar magrib nganti saiki dadi cantik kaya ngono butuhe lak dipamerke. Ning sing baku pamane nyawang sinden kudu dibarengi rasa syukur. Lah kuwi artine kudu bersyukur karo Gusti Allah. Ya Allah, paduka menciptakan wujudi waranggone kan cantik-cantik ngrenggo kaendhanipun syukuranipun Pak Pratikta. Ngono kuwi. Waton atine apik dilambari rasa syukur matur nuwun karo Gusti Allah. Iku dadine ya becik. Nek nyawang sinden karo pikirane reget. Poh, sinden kesi te ayu men ya upama tak kompo no piye lah. Langgar sene kata-kata ngono sing marai dosa ning ngono kuwi. Ayo. Priyayi mriki sae-sae kok. Saestu niki wau kula dugi mriki remen sanget priyayine ramah-ramah, kerukunanipun dipun jagi saestu, ban piyayi Lamongan menika saestu nyoto priyayi ingkang budaya lan ugi njagi ing bab agami wonten Pak Dalang. Nah, mula ngono. Heeh. Mugi-mugi kula nderek ndedonga Pak Pratik sekeluarga tansah pinaringan katentreman lahir batin, murah rezekinipun. Amin. Lan ugi adik ingkang dipun khitanaken benjing dadoso generasi ingkang pinunjul saged mengharumkan nama keluarga budaya agama nusa lan bangsa. Amin. Ayo Lintang dongane. Mugi-mugi dados mas ingkang napa saleh
tambah ganteng. Mugi-mugi enggal saras. Saras apa ora lara? Tirose rumiyen bapak kula nganu. Napa niku sakit nek disunat? Iya lek mbiyen saiki teknologi semakin canggih. Ngono biasane wis tanpa disunat anu kaya telepon ngoten niku rasane, Pak. Oh, lek anu apa jenenge lek mbiyen pancen rekoso lek saiki lho adikmu gelar pamayang ya bar sunat. Oh nggih. Mau dilempit, dilem ngono wis dadi. Ono mbek sunat niku. Oh, kelas pinten sakmenika? Saya kelas 5. Oh, kelas 5. Jaman bapake sampean, jamane Pak Cahyo mbiyen pancen rekoso pancen. Kados pundi niku? Heeh, lek pakmu aku mbiyen mesti suntik sik cetus ngono kuwi. Terus prepet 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 ngono kuwi. Bar kuwi terus gandenge ra krasa wis kaya gringingen ngene to. Lagi digies. Bar digas terus diperban go mulih lek nganti ra dijogo nggih mlok kamlaku malah iso nggondangi. Kuwi ngerus abuh mesti bingung golek watu nggih ngecos. Rekasane kaya ngono swarungan ngalor ngidul terus dipasang cagak kopring kae ben ora kesenggol. Rekoso lho wong sunat iki, wong wedok to kari roh apike. Ayo. Terus sampean lek apa ngerti sejarah agama Nduk Lintang? Nggih. Nabi Ibrahim. Nggih. Saka pentinge tentang salat kuwi, nadyan to panjenengane wis yuswa 80 tahun parandene nampa dawuh saka pangeran Kinen Khitan, mulo ya dihitan. Lek ngitan mbiyen ngangge wadung mbiyen. Wadung? Heeh. Wadung menika napa? Anu gedhe kuwi lho, petil gedhe kuwi lho. Diel ngono kuwi. Lah nganti ora permati ora pertitih iso entek lho mak dies ngono kuwi. Kebablasen iki. Hooh, kebablasen. Tur mbiyen rong enek pati rasa mbiyen. Ha iya kaya ngono mergo pancen ya wajib nadyan jeneng iki sunat ning sejatine kuwi ibadah wajib. Heeh. Mergo yen ora sunat nduk apa Wilintang. Nggih. Isih ana reget ingkang mapan ana ning kulup. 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 Kulup jangan niku sayur. Kulo biasane dimasak. Iya, ngono dudu kulo kuwi ora makmu jangan apa ora kuwi. Iya, kulit sing ana sing nutupi ana pepucuke alat vital iki jenenge kulup. Mula ana ta ning wayange anggere mbah utawa bapake nyeluk anake lanang jenenge kulup, nggih, ngono kae. Tegese anak lanang ngono kuwi. Oh, nggih. Lah sampean ra ndek kulup ngono. Lah ya isane gur kulupan sampean. Nah, ngono iku kudu ngerti. Heeh, kaya ngono kuwi. Iya. Yo saiki nembang kutut manggung. Nggih. Nanggungke kutute Pak Pratik. Heeh. Ter Pak Pratik saiki wis ragu kagungan kulup. Ha iya, sanes ngono kuwi. Nggih. Gendul Lintang sik, eh. Nggih, nuwun sewu nggih Bunda. Menawi wonten klentunipun kula nyuwun pangapunten. Tasih belajar menika, Bun. Lah mun nyeluk bukese piye? Bunda. Wo krungu kok bundas ngono. Kula sayang Bunda. Oh iya, aku ya sayang Bunda. Nyuwun pangestu karo Bunda Raharjo sik. Inggih, Pak Cahya Kumala. Iya. Apik, aku malah seneng kok piyai kene iki tenan luar biasa. Ya niku malah lucu lho, malah ngraketaken pas seduluran ngoten lho Pak Cahya Kumala. Ha iya. Lah gur Pak Cahya Kumala malah diangkat derajatku. Biyen iki ning Karanganyar mongko wayangan ning tangga omah lho guran dengan dalang di SNI. Malah padake helm aku ora. Yen Nduk Lintang Kairo dari Kediri sampean wiwiti kutuk manggung pamundhut saka Bapak Haji Pratikto. Ayo, mangga. Piyayi kene jan piyayi sing budaya. Mau nalika cangike Banyol sedaya sami gumujeng, ya ta? Nggih. Ning bareng sampean wiwit nembang kutut manggung, sirep kabeh padha nggatekke swaramu.
Langgeng kayak niki wau manu e pak sinta niki wau muni lo, trututututut ngatain lo. Oh to. Enggak niki wau. Lah mergo bar di jamu nih ngangge kungkuman anak kidang kok tadi. Ayo, ayo, suaramu mungal penontonnya sirep. Ha sampe nembang kutut manggung kabarung suarane genset. Apik, ayo katur dumateng ingkang nunggu genset, monggo menika kutut manggung. Ayo matur nuwun muga-muga ora mati. Wingi jer pat-pat-pat-pat endo. Nggih, kula nate niku pas nembang disele mati sedanten nggih. Biasane lali ora diseni BBM utawa solar. Oh ngoten. Oh karo sing duwe malah diuyui biasane. Mapet ngono. Ya, matur nuwun. Terus Nduk, kelas pira to Nduk saiki? Kula sak menika kelas kalih SMP, Bapak. Wis SMP to? Nggih. Masalah biyen rumah saku sampean iki ora iso gedhe lho, Nduk. Ali terus nggih. Oh, rumah saku bocah kok sak kucing. Kula nggih tasik kemutan menika. Pondokan mriku lho, Pak. Heeh, piye? Rambute kula wabang wisin kula, Pak. Lah abang ora masalah boroken barang lho, dadi malah. Ayo. Tasik kemutan panjenengan. Sih kelingan nek bab lalakon ngene kelingan. Terus Nduk. Paraku tuti nino per si lincake saya ganti bambu ne mawana e saya ki ibu ne yo jo kalau bujunya joram neng pelang ongkeke bu ha krungu bu kesing ngongkek sing mirsani nganti jilingi ayo ayo iso ngono ayo krungu suarane Raharjo ayo wah melu-melu sing mirsani ora keringan. Nyuwun sewu Pak Dalang. Apa? Kok tak nyuwun preso njenengan. Dalang niku lek mulai kondang to Pak Dalang. Niku biasanipun mboten kuat kalih godha telung perkara lho. Harta, tahta, wanita. Lho aku kuwatir lek bojoku saya kondang biasane war-warane iki sinden ayu-ayu artis-artis ibu kota. Kaya sampean ya setia karo aku, Pak. Dadi wong kondang. Nembang ae lho ya sing apik ndang ya. Lho, nyapa kuwi pertanyaane ning omah ae nyapa ning kene. Ning Lamongan. Enek Lintang Kairo bareng yo isin aku ana. Lah mulane kuwi, engko ben diturun karo generasi-generasi lek pasangan dalang dan sinden itu sebisa mungkin ya awake saling menjaga kesetiaan ngono lho Pak. Biasanya kan sok akeh to ngono iki masalahe. Seniman-seniman sing ngono kuwi. Ning ya muga-muga awake dhewe iki tetep rukun, sampean ora ngalor ngidul, maksudnya pikirane lan atine. Ya lek ngidul ora apa-apa rasah, lek ngalor ora ngalor sampean bingung lho malah niku. Ayo, Tarjo bingung Tarjo. Ayo. Iya alhamdulillah. Nyuwun pangestu Pak Pratik nggih. Mugi-mugi Mas Cahya Kuntadi menika tetep napa nggih setia kalih kula nggih Pak Pratik.
Insya Allah. Aku rawani janji kok. Ayo, janji timbang ora ditepati malah dosa. Iya, aku ngerti kok dilungkas mantanmu saka Padang meh teko lho. Ya, ayo. Ya tanggal 19 lho. Tanggal 19 siap-siap mapak ning bandara lho. Anggune lambene Raharjo senengane. Lho, mulane kuwi sampean tak elingke ning panggung iki tak sentil-sentil. Biasane kan dheke penelitian sok ngututke sampean ning wayangan. Kok ya mesti sari mbet karo aku. Lah aku rasa menjaga perasaanku ya aku cemburu. Iso-iso aku ora mangkat wayangan wis kono kok nyindir. Alah sok kuwi lek melu ning wayangan ben bareng terkae ora. Lah aku piye? Ah enggak ngeh nang walian. Ya. Ya kan mbok eling perjuangane pas ning candi Prambanan lho. Prambanan iku Prambanan. Blitar iki ndi? Penataran tiba lho Pak sakne Pak aku ya jatuh hatiku Pak anggune sing kanggung nih jajal sing cah SMP genti. Sama nih ndek pacar nduk ngono iki. Mboten gadah. Ah, sip. Kula dereng ngertos pacaran kok, Pak. Ah, kuwi jos. Apik kaya ngono iki. Pokoke kita nek bocah lanang nyedak kuwi idonono. Malah kejemen ora. Apik aja pacaran sik. Aja niru Umi ya. Mbak Umi sampean pacaran? Kuwi. Umi ora pacaran. Kiamat no kos-kosan rangkung. Umi ora pacaran. Bumi berguncang no. Sampeyan rasa ya Ndek ya? Nggih. Engko SMA ya rasa pacaran. Kuliah rasa pacaran. Lah terus pripun iki? Langsung rabi. Timbangannya ada di fitnah ya ta. Nggih. Mergo cah lanang saiki lho, rata-rata ora kabeh. Kados pundi? Lah pacaran iki kaya njajal sepatu wae lho. Lek pas ya terus lek lodo ya gah golek liyane. Mergo sampean iki tak ngibaratake kaya gedang sing suluh kae lho, Nduk. Aja nganti dipangan karo codot-codot sing ora tanggung jawab. Oh nggih. Heeh, aku biyen ya mantan codot aku. Ayo. Yo, Lin, Tang, Kairo. Piye nyelukku piye to, Nduk? Lin apa? Lintang. Lintang. Lintang, nggih. Lintang melawan Raharjo kaya. Yang dek lintar. Ketet kong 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 kong. Napa pak? Hah? Samen apa? Mboten jenengan wau bejo pripun? Bejo? Nano? Ngendika pripun? Ngendika pripun nggih. Tanduk, Nduk. Oh, tanduk. Heeh. Nuwun sewu, mbok dicekne kuwi talingane, Bejo. Tak takoni, jenemu sapa? Lintang. Kelas pira? Karang Dinoyo. Eh, ketok ta, jenengmu sapa? Lintang. Kelas pira? Karang Dinoyo. Kelas pira? Oh, kelas kali. Wah, kuwi berarti suloyo tenan. Lari saka apa ya ning THT lho, Nduk ya. Lah panjenengan wau omahe pundi ngoten lho. Wah, ora, aku ora muni ngono. Dicek sik sapa ngerti kupingmu enek truelune kok jojo. Truelu. Heeh. Napa niku? Kelinci. Oh, kelinci. Mboten sedeng lho nek ngono mlebet telinga ngeten iki. Eh? Mboten sedeng. Nyapa ora sedeng ngene elastis kok ya. Tetep sedeng. Kowe ngomong apa to kowe ha? Kowe seneng karo sing demeng. Kowe iki ana ngate. Nah, Nduk. Pur. Oh.
kaya ngono mergo ya kempule ditata dhewe kok. Ha iya. Nyambi meniti ha iya. Meniti Mas Lukis iki elok tenan. Ha iya. Yo oper Bu Raharjo genti. Ayo. Ambo ambo ayo. Monggo-monggo. Ora tak komen. Aku ya ora kirim kok. Iki sing endi to iki? Ngawut ya. Mangga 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 ha-hi-he-ho. Mangga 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 ha-hi-he-ho. Dening Ibu Titik Hartoyo. Nah, enggak ngersakan kutut manggung. Wah iya, ugi dipun kersakan Pak Pratikto sekeluarga. Ngono kuwi. Apa sampean, Dok, Lintang? Pramitra. Lanang ana lho, Pak. Grogi ngeten iki nek di grogi nek di apa? Di kanjani Bunda no. Rapopo, Bunda anggapan kawul ngono lho ya. Grogi sangat kula. Aja grogi, mentale kudu kuat ngono. Aja wedi, Nduk. Bu Kesi lek eneng apa-apa no ora nyeneni. Salah ra diseneni. Bu Kesi ya kulino, salah iku biasa. Yang kita nilai, yang kita lihat adalah prosesnya. Seniman niku proses terus, latihan gending terus. Buktine awake dhewe sing profesional wae ijek sering keceglong. Mula yang salah apa watu iki biasa, hal wajar. Ayo, saiki semangat bareng ngapunten ya. Wah, nyuwun ngapunten karo Bu Kesi ora bayari, Nduk. Aduh. Iya. Ya, penting semangat ya. Semangat ora san bedeg, ora saisin, salah ora apa-apa. Bali ana meneh. Yo, sing apik. Mitra sugeng lenggahipun para pamirsa sedaya. Sugeng lenggahipun para pamirsa sedaya. Sing bener para pamirsa utawa para miyarsa. Oh nggih. Lek pamirsa kuwi kuping, Nduk. Pamiyarsa ki kuping. Nggih. Ha iya lek sampean sugeng lenggahipun para pamiyarsa berarti sugeng lenggahipun para kuping-kuping. Berarti para pamirsa. Pamirsa to para miyarsa. Oh nggih. Ngono kuwi ya. Nggih. Tambah ilmu to? Nggih. Tambah ilmu lek pancen tambah ilmu sesuk amplope balekne ya. Malah ora. Oper Bu Kesi, ya Bu, angkatan yang gending. Nggih, saderenge diangkat. Menika enten penonton ingkang cacahipun ribuan. Ya Bu. Wengi nyala
muni putri sing demeng kuwi bojoku. Pelok. Ayo sing semangat meneh mumpung sowan ing Lamongan. Yuk, Kakung. Yo, sinden sak anane. Wah, ayo sinden-sinden kemayu-kemayu. Duwe pacar kabeh Najwa saiki anggar nyinden Viko. Oh, kayak sewengi utuh lho ini. Ayo. Yuk, Kakung. Yo, sinden. Yo, Cik Rok Lu. Yuk. Sinden iki pira to? 1 2 3 4 5 6 7. Ayo. Saiki njajal dilempar neng penonton. Ayo. Gandeng piyai Lamongan iki piyai budaya mesti iso tur mesti kersa. Sing yuk sinden 7, sing yo kabeh para penonton. Kersa nggih, Pak? Ah, Lamongan kok. Ayo, Bumi Gajah Mada. Nganti rapi tak jenengke Bumi Gajah Duduk dan. Ayo. Elok. Yuk sinden 7. Yo terus para pamirsa sedaya. Jiro lu. Yo. Tepuk tangan untuk penonton Lamongan. Hebat. Kompak tenan. Lah wong sak Indonesia iki kaya piyai Lamongan iki tak kira tentrem lho, persatuan kesatuan terjaga dengan baik. Wah iya, mula ya tentrem yen piyai nonton wayang. Mau nonton wayang renek critane padu, renek critane gelut tawuran renek critane. Ha iya. Lek dangdut wis sosok tawur. Ha iya. Mergo rata-rata sing mirsani iki piyai sepuh nyapo lho tukaran ngrokok enak. Ayo, yo nduk saiki lintang. Ombe. Ombe. Sinden kendel saya ngene Mbak Lintang. Kutute Pak Pratik. Ayo, Dang. Kutute Pak Pratik. Ata omben-omben, omben-omben ono. Montro nonton wayang kaya nonton bal-balan kaya munggah nempiak ya. Kompak lubis kuntul baris hebat Lamongan. Oper Bu Kesi ganti ya Bu pakan kondur Bu. Ah.
ngerosi pakurmatan karo penonton sing ana tengenku pas mau jawab salam bianter mau lho. Ayo. Sinten Pak Asmane? Nggih jenengan Pak ing Gumujeng. Mbah Wirya. Ya Bu Kesi. Kudu Mbah Wirya ya kuwi. Oh, niki Mbah Wirya batikan iki. Ana blangkon batik, pecis batik. Datine mesti Mbah Wirya. Ye ye ye. Kututku pakanono, Kes. Embung bojoku wis turu. Ayo. Siap dipakani nggih Mbah Wir? Ayo. Sing ning Boyolali teratapan lho, aja wae. Mae. Kutute Mbah Wir ya mungker. Ata. Wong jamuk le. Makan makan. Iso gayenge kaya ngene. Ha iya, nyatane ketok guyub rukun. Heeh, mula dikrarake Kutut Manggung adalah tembang pemersatu bangsa. Ayo digelak sik men ora ngantuk. Apa? Dayoe teko, garap kur sigra. Iya to. Dados. Salin kilo iki wajib total bibe sungguh sasebo profesor oh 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 jatae mampu kawe isin lakake golek no salin kilo iki wajib tokoki bakal bibik sungguhan bangsamu kumesan bu yu Kutut Manggung. Ayo ben melek sik. Heeh. Adate yen sing nom-nom krungu Kutut Manggung ki ngantuk. Ayo. Sing mirsani, ora sing mirsani, sing nyaron barang yo ngantuk. Ayo Nduk Lintang tekno, Nduk. Bapak niki kersane Bunda mawon nggih. Oh ngono. Nggih. Oh iya, sebabe apa? Kula dek wingi nembe batuk. Oh. Nggih. Sing batuk sing ndi? Tenggorokan. Oh iya, Pak. Iya, tenggorokan ya. Nggih. Kuwi iso sing diwi to. Ya ya ora apa-apa, nggih istirahat sik. Batuk utawa radang tenggorokan iki pancen kudu ngileran. Lek nyuwara terus iki luka. Oh ngoten nggih. Semakin memerah malah saya rusak. Nggih. Ngono ya. Nggih. Mula wis pancen bener sampean pasrane Bu Kesi. Ngoten niku obate menapa nggih biasane, Pak? Heh? Obat jamune biasane napa? Sampean ora perlu jamu, ora perlu neng dokter. Sare. Kok sakit Pak? Mm-mm, sare, seminggu. Malah seminggu. Rang.
istirahat nduk. Wis sing penting kuwi anggere sampean istirahat udakara dalam satu hari iki 8 jam, pamane bengi nyinden, sesuk teko omah jam 7 wis sare nganti jam 2 awan adate iso pulih. Oh nggih. Tur pikirane dinggi santai. Nggih, siap. Aja mikir sing abot-abot. Nggih, mboten. Ora perlu angon wedhus ya. Ngarite barang leren sik. Ngleren iki. Sampeyan ngopeni wedhus to? Nggih. Ora perlu sik. Panjenengan kok semerup to? Ngerti aku ndelok storymu pas angon wedhus. Kayak wedhus 5 iki lanang kabeh. Ha iya. Kuwatah lho ngono mendone kula panjenengan purun. Panjenengan purun. Emang nggih apa? Jamul open-open. Mengke nek pun lemu dibeleh. Ah, aja oleh open-open ngopeni ibumu aku wis kangelan wedhus barang. Ibumu anggar muni mbek. Yo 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 aku. Alah-alah opo. Wis tuwek aku ya ora. Wis tuwek gak usah mikir anak-anak wae. Nah, kuwi ayo. Ayo mbek, anu yo, ayo bekasi ya. Cahyat macet, cahyat
biasanya ini lagi masa puber jadi ya wanten ini mesti tambah gede. Thank you.
ngelakoni yo kowe aneh banget ya nduk. Iya, saung yo wis mesep taun ora ana tontonan lho iki. Iya. Monggo. Thank you.